Warikane wak. Ya siap sing mau. Cek siap wak. Siap. Siap sing mau. La ilaha illallah. Wis siap wak. Iya siap. Awas ki wak. Pang jiling papak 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 dung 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 ces. Ya oh dikin. Wait. Aja nganggo cocok. Ayo nganggo apa kene wak? Kendang kendang. Ayo kendang sing gede apa sing cilik ini wak? Sing gede sing jeleng jeleng jeleng. Oh sing gede. Ayo ningan. Siap konon. Ya. La ilaha illallah welcome sih. Ayo sing gede je. Ya. Ekol. Allahu akbar Allahu akbar. Sahur. Sangkane mu salat apa kada jelek-jelek. Priwo wak? Maksude sing padung bambak timpung timpang tungtung deng jelem tungtung deng jelem. Sing kaya konon bisa sing kaya kue. Ya. Ayo gol. Wes. Balik wak. Ya beli kanang sing enak. Wes kendang wes marian. Kendang petak. Saidan ngono. Nang, priwen wak? Alhamdulillah ya nak. Oh iya wala. Ketemu maning karo wong desa Gebang. Gebang wak. Minangka oh. Blok Sikil. Oh ana pribasane wak. Apa sih nang? Jambu alas, jambu kemuning wak. Terus? Nembe ramu lawas, nembe ketemu maning ya wak. Bener ningan karo wong desa Gebang Sikil. Nang. Pripun wak? Tuan hajate arane siapa? Tuan hajate siapa kana? Siapa kana arane? Siapa bu aran tuan hajate bu? Bapak dorong la ilaha illallah menang. Menang sirane kana. Ya wis kake wak.
Ini kan? Selesai. Dorong saya sama panik. Wadi kalungnya besok cak kayak mingar. Wah, wah mudi ya Allah. Wah waras. Kado peni ponakannya bintang. Ayah kanan geseng baik kan. Breset! Hahaha. Saya. Kontok. Untung ngeryake wong. Dawuk adinge. Awas pe mudi ning gantangan. Cecek si Ramut. Ya Allah nang molo sik kene bocah menang sirane ku nang. Ayo wak. Durung ngonon. Durung. La ilaha illallah. Ora aja aja ditekak ora. Selesai. Selesai soptek kanggo sirat takin. Kanggo Indri wak. Sapa-sapa wong sing lagi lampu merah kene nang ceneng nggih nok. Kelos gratis busung kini cah. Masya Allah ya Allah Gusti. Wong lan nembrak merinding wak. Wong katane kanggo kobengi mangkal sire wak. Mangkal jeng kitane banci ta. Rombongane Lola kan wak. Lola ya malos kene bocah pun malah kanuke. Encak wae deleng wak. Ku soptek nang. Masya Allah percaya. Nang. Ben wak. Alhamdulillah ya nang ya. Alhamdulillah wak. Sibuk apapun kita tekan ning kene. Hormati tuan rumah. Eling-eling dana sedulur dewek kan wak. Eling-eling sering ketemu dolan karo Roni, tanggane Roni. Kita blenak ado-ado ga lagi manggung nang menek kene neja. Tak brodot ya wak. Ya sih, nang. Wit. Ning kene kula beli dewekan. Ayana bature. Ana bature nang. Lanang ta wadon wak. Ya lanang kita batur wadon mamong kita mah. Lanang ta blesak wak. Ya lumayan sih nang. Sedeng wak. Ya sedeng. Kayak ngapa sabrange wak. La ilaha illallah bature. Ae batur dudu rujak. Batur rujak. Ae batur. Bature kula kini nang jare deyek mah. Ae duwe batur sampe aneh. Ya lagi ngenes jare deyek mah. Mung bature lanang wak. Lanang ya Allah dikin. Masa ya bature pan banci, bakal banci maroni los mana? Hai, lanang ngono wak. Lanang. Hai bature uwong kan wak. Setan. Hai setan. Ya bature ya uwong kita mah ngece temen di sirama bakal ning kita kono. Diundang kan wak. Iya ningan. Cer. Pak Cer. Ngen-ngen dinang ya pengen jaluk soptek beli. Bo, ana sopjak bu kini. Bokat pengen cet nang kena lalas mana istrola sewu, rola sewu bu murah bu kini. Setan ayam kena pecosan kaget. Aduh, ya neng. Cer! Apa ula? Kagian mene kena bocah. Semau diguleti idi. Pengen kalungan sopjak beli sih. Pirang-pirang bapak tuan rumahnya dia kaken kunang. Cer! Pacar, cek ah. Ih, dikatot ta ya. Cer, tak jalu banyu ta. Pacar. Woi, ada ngendi sih kan? Idi. Bocah ngendi nak? Awas. Bakan jaluk kene mang. Pan jaluk sop tak beli nok. Beli. Ora ya wis bogan. Awas sih nang bakan jaluk. Mumpung beli katon. Pacar. Enak-enak ke setan. Kayak di sempur ini. Setan pacar. Ya Allah sore gak giat mene marah. Kana. Temenan bahas setan kunku. Cocote mambu. Cengkul setan. Lo lo lo. Apa? Ya non. Ih sira senakan. Soptek. Ya iya dong. Barang nembe metu langsung dikalungi akeh kekul dan kuacat. Iya ya nang. Iya. Sira pengen. Pengen soptek terus buacat kita kepengen sih kayak kene iki si modele kayak koplak yakin apa sih lah kita dimai weruning buacat oh wah gandulane nepluk kan ini kita kenang kari gedangi ya ini ngan buacat jaluk jaluk manis ngana gedangi nok ngobai janji oh sing ngono oh nang ngapa sirat tega
Sira sing jaluk, iya sing nimbang. Oke. Nah. Kangge Bapak Tori, kangge Bapak Hajat, Ibu Emi, kangge penonton, kangge Bapak Tori, Bapak Tori, Bapak Tori, Ibu Hajat. Ayo sudah susu lapan. Wacung gondrong, wacung gondrong, sataji. Keluarga besar Bapak Tori matur kesuwun, kangge Ibu Hajat matur kesuwun, Ibu Emi, masyarakat Gebang Singkir kang kula hormati, yang punya Mata Biru Production, selamat bergabung. Ora sok ngabari anggere Bapak Hajat matur kesuwun.
ayo sulap ingin mata biru matur kesuwun bapak-bapak ini sirani kene.